Ya kepenak banget. Dalu punika Siapa neh? batang iki macak apa? Pak. Iki Kula macak nyusul, apa? Pak. Ku iso payungan ora udah. Ora lho iki jane iki macak apa tek nggo cibuk barang. Malah kaya anak-anak kethek. Dandananmu kuwi lho. Nak nganggo payung biasanya kan gawa boneka, gawa kendi. Kuwi tari bondan kendi. Lah iki kok malah gawa Iki kuwatir lek ngompol sak wayah-wayah. Lah aku pancen anu lho Dewi anu adus. apa enek Dewi adus? Kowe iki lho macak, biasa kan macak Niki panyunan anu Mak Cange. Heeh. Pamundutane sapa? Pamundutane Pak Haji Ponidi. oh Kon lapo? Lho, Kok dandan ngene kok iki mau ki njaluk nyuwun prahmen anu. Ora lho. Tatomu ki iso Naga to niki naga Mas naga. naga apa? Lah kuwi kok dadi mengkeret cilik ngono. Anakan Mas. Kok iso kaya cacing, cacing. Somben jadi naga iki sik anakan.